Maksudnya niku Klebon, Klebon. Mboten, mboten. Niku dereng Klebon. Lah niku kan nek ampun Kang Slupan niku mun mangslup lah ampun mlebu ngoten. Urung mesti. Nggih pokoke. Nganten mawon kapan-kapan. Jangan slupin apa? Mengko nek digedrukna terus nyong mlebune ora pas kepriwe, Pak? Si semangat goreng was pokoknya piek-piek nau ya aja nganti kendo ya terus ya ya nadian ini kaya dikaya ngepawak diwi ini menuruti menjaluki karo Adi ya ya ini kudu tetep semangat ya semangat tuh kong pengestune isi ya syukur oh gini sandanganmu komplit baru tak setir kake ya ya terus trainingnya mau tak kom ah ya gupak keringete buta. Heeh. Nek buta iki marai sial. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Gong. Heeh. Sowane ngendi tra iki? Dudu kulon. Grabak Purworejo. Heeh. So ya sowan mrene meneh tanggal pira? 29 Desember nek ora kleru. Nang ngendi? Nang ngendi ya desane? Ya ngenteni sing ngundang. Lho. Kok ngenteni sing ngundang kok wis dipestekke tanggale. Nganu kok ngombel. Ha iya, nek ora kleru. Heeh. Ya iso ketemu meneh karo para warga pandemen seni wayang kulit sing lenggah ning Purworejo kene, Gong. Ha iya. Ana PWKS bareng. Ha iya. Oke, bahan mau sing do mlebu ning ruang transit mau. Heeh. Do foto. Ha iya. Aku gumun nek foto kok rupaku elek terus ya, Truk. Dasare elek kok rumah sama gemu rupamu apik kok piye. Kok kepengin karo kanca-kancaku lho nek foto apik. Hmm, kuwi nganggo kamera jahat. Lho, kamerane nyolong apa kok jahat? Kamera jahat kamera sing marai iso bagus. Saiki kamera iki teknologine luar biasa lho, Gong. Oh, kamera iki iso sing mau nelek terus dadi apik kuwi iso. Mula saiki akeh wong kapusan. Ha iya, heeh. Ora padha karo kasunyatan. Mengkono ya, Tru. Ha iya. Mergo le foto nganggo kamera jahat. Terus dinggo profil. Oh. Ha to? Eh watake, watakmu. Aku iki nek ndelok kenalan anyar iki sing tak buka profile sike. Heeh. Aku tau kapusan e. Ha iya. Ngebrek jaman semono. Heeh. Suarane apike ra jamak-jamak kae bareng ketemu ki wong e mung 20 senti. Wuh. Ora sida ketemu aku terus mlebu bis meneh. Heeh. Ayo jenenge kapusan kapora nek ngono kuwi. Ora ya wis. Maitan ngeyel. Ayo tetembangan sing kepenak. Eh apa sih iki? Supitan. Waduh. Ping geleleng supitan ya, Tru. Heeh. Supet iki saiki beda rumbiyen. Ha iya. Kene nang tong setane kok ora ana. Ngono. Mbok menawa kaiki mesti diparkir kabulasine kebuka klebon mbun mlepek sajake ngono iya supitan iki jaman biyen terus saiki beda iya biyen iki wong tuwa-tuwa nek mule disupit iki gilane kepati-pati heeh piyai sing umur 70-80 iki takonono supit iki wah wis kaya kebayang-bayang sadurunge sepesane sadurunge supit wis lorone ra jamak-jamak ame nganggo welat empring heeh diceneng terus diwres tanpa ditambani tekan omah dipopoki sawang gendeng karo madu. Ha iya. Mula wae atoto ayo. Wis deloken gone mbahmu sing umur 80 ke deloken ra bentuke ra wangun. Hah. Teng plethot ra karo-karuan kae. Mergo ora rapi. Ha iya. Nek saiki bocah supete mung kari ngarani duwite. Lho, kok apa? Wah. Nyuwun sing pinten. Ha, saiki ana sing dilempit barang terus. Mbah. Ora diris, ora men dilempet iso rapi-api kok apa telot. Heeh. Kaya apa telot? Heeh, nganggo laser ya iso. Men di disoroti nganggo abang-abange ser wis rampung. Heeh. Wis nek ora kleru kuwi sekitar 950. Oh, nek sik dilempet karo tengah yuta. Eh. Nek nganggo gunting 500. Heeh. Nek nganggo silet 300. Oh. Nek nganggo gunting tetean 50. Arep murahne selawe nganggo pedhel. Pedhel jengkulmu mlocot ya ora. Gratis ana, Tru. Gratis. Heeh. Ditembak sok kadohan. Mengkari ngethungke terus tembak tuar.
ilang seapa-apane. Supet iki ngawur Bagong iki. Ya ora ngawur iki nganggo mikir barang terus ngene iki. Ha iya. Kok njur ngawur ora. Iya karo nembang. Lho omong-omongan kok karo nembang. Nembang-nembang omong-omongan. Manfaatke sinden iki lho Gong, isih pirang-pirang sinden iso akeh banget. Sing ngurung pentas akeh banget kok ndak dikira mban sinden mban siladan. Lho. Engko iki nuwun sewu. Mengiki nek kudune rata, nembang siji nembang kabeh. Maju siji maju kabeh. Oh, maju kabeh sing kiper sapa? Ora ana sing kiper wong ki wayang kulit kok nganggo bal-balan nembang bathukmu kok piye? Rasa emosi reng. Kuwi nek karo Bagong, wong omong karo cah goblok nek ora emosi mangkel e, Tru. Ya. Aku seneng e sinden cerawak niku. Heeh. Ora dijawomong, Mbak. Lari. Ha iya. Mangane sinden meneng wae meneng, wae ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Ana lho ya, Tru. Ha iya. Kudu sing anu, kudu sing apa jenenge bagi atine. Ya. Ya, saiki ana sing iki mau sing sore mau kembang rawe urung diaturake, Gong. Hah? Kembang rawe diurung diaturake. Kembang rawe? Heeh. Mengko sing terakhir kembang rawe sikik engko terus sing terakhir duet maut. Duet nganti mati niku maksud e ora. Duet maut iki duet sing paling serem. Sapa ya, Tru? Oh, iki aku nduwe sinden loro sing lahire mlethek saka watu. Sapa ya? Ani Blorong karo Prastiwi. Wah, gayeng kuwi. Heeh. Engko di anu to di kek entuk e sing keri. Heeh. Saiki kembang rawe sike, kembang rawe sike ngaturke sapa, Tru? Sindene awake dhewe sapa kira-kira? Bosen ah. Bojo. Anoman. Anoman meneh. Ora apa-apa mumpung ketemu e, ora mesti setahun ketemu. Ha iya. Mumpung iki sumbangan saka pesindene Mas Narpo Widodo. Narpo Widodo tunggu. Sampeyan jenenge Narpo Guna Prayitna. Narpo Guna Prayitna. Iya. Ayo Mbak sapa jenenge? Mbak Lia. Lian, Lian. Mbak Lian. Heeh. Aku dadi kelingan malam ini. Karo sapa? Karo penyanyi ku mbiyen. Oh. Malam terakhir bagi kita. Pripun ajeng malam terakhir napa Pak Dalan? Napa mboten ampun. Niki kembang rawe kok Mbak sing nyuwun. Kula mung kelingan jaman kula isih nggawa musik nika mbiyen. Kula niku mbiyen nek nggawa musik nek lagu penonton niku nek dereng kula dereng nyanyi malam terakhir niku do Kang Slupan. Oh. Ampun mampir saja. Kang Slupan niku napa? Waduh, ha iki. Angel njelaske Kang Slupan niku klebon demit. Oh, mendem ngoten? Mboten, nek mendem iku ora mergo inuman. Niku klebon demit terus ora sadar. Oh. Lagi mendem niku? Mboten mendem. Mendem niku beda karo Kang Slupan. Sampean waduh iki ngimpir ngewewi mataku kowe. Kang Slupan niku nek klebon demit ngoten terus mripate merem terus bijek-bijek niku Kang Slupan. Nek mendem niku ora mergo omben-omben. Kudu dibedakke. Kesurupan ngoten. Napa? Kesurupan. Boten, boten. Kesurupan niku nek nggen kula kepengen. Maksude niku klebon, klebon. Boten, boten. Niku dereng klebon. Lah niku kan nek ampun Kang Slupan niku mun mangslup lah ampun mlebu ngoten. Urung mesti. Lho nggih pun jelas nek ampun Kang Slupan mun slup niku nggih pun mlebu. Wah, durung mesti. Srengenge niku wis angslup ya srengenge ora mlebu. Ayo tadi niku suk nganu Kang Slupan, slep ngene lho. Lagi klebon. Waduh. Mendem. Mboten nek mendem niku durung karuan klebon. Kesurupan niku wau. Wow. Kesurupan niku kepetengen. Nek sampean dolan jam 5 terus ngejak mulai, ya mulai ya ndak selak kepetengen niku kesurupan. Beda karo Kang Slupan. Nggih pokoke. Nganten mawon kapan-kapan. Jang slupin apa? Ah.
men ngerti artine. Heeh. Enjang kula dituduhi. Nggih, nggih, pun ampun semen. Diduduhi niku nek cara nggon kula diduduhi kae duduh niku telas. Dituduhi di dinei. Diwenehi nek diwenehi niku nyok tak kei ngonten ora. Nangke dinei ngerti ngoten. Dinei ngerti niku barange napa? Nyok kowe tak nei ngerti ngono ora ana apa-apane kok. Ditudokno. Hah? Ditudokna. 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 Meng mak tuk ngonten. Nek teng Kebumen niku ditudokna. Ditudokna modar. Lah nek basa Kebumen modar aku. Ditudokna. Ditudokna. Diduduhna. Diduduhna. Diduduh. Ku ya padha karo ki diduduhna ki dikeki duduh. Ngono ku diduduhna. Angel, Mbak. Pokoke angel digathukaken nggih. Napa? Angel digathukaken. Ana digathukaken niku gelas gampang. Kula matur kali jenengan jane matur cara alus ngoten nggih, rada kecokot-cokot ilate. Biasane mature kaya niki mlekutuk-mlekutuk. Mboten apa-apa, kula paham kok sampean mang matur cara mriki pun. Kula mesti dong, kula niku wong iso lima bahasa kok kula. Nggih. Napa mawon niku? Bahasa kewan, bahasa tumbuh-tumbuhan. Lima bahasa kula niku iso. Nggih. Ayo, Mbak. Kembang rawe nggih. Nggih. Langsung apa? Napa? Langsung. Langsung diduduhna. Iya. Langsung diangslupna, mangga ta ya. Ya, mangga. Ora apa-apa, Mbak. Digedruke mboten. Gedruk niku kepripun? Gedruk waduh iki. Iki men. Kau genten sing request kados niku digedruk. Aduh, nyong ora mudeng kowe Pak gedruk siapa? Nyonge siapa? Nyong ora mudeng digedrukna ya, Mbak. Gedruk jari siapa? Jare jenenge Lian kok nyong. Ya maksudnya nyong, nyong Lian ora mudeng. Oh. Nyong nyong nyong. Asline sapa? Nyong nyong Lian apa nyong Lian? Ku goblok banget ora. Inyong iki nek cara Kebumen kene iki, inyong iki aku. Tak tonyo modar kowe iki dikai jeneng Gareng ora inyong. Inyong iki aku, kowe iki Rika, Rika. Rika. Ah, ngono, Gong. Ya wis, Rika manut inyong. Ya. Dong ora? Ya dong nek Rika manut inyong. Manut, manut. Ketrikele cangkemku. Ya, digedrukna iki di ndong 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 ndong. Ding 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 dang ding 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 dang juket. Oh, ada. Biasane kepenak sing kaya niku apa kepenak sing biasane? Nek gedruk kali boten. Inyonge kepriwe ya? Apa kiye? Ketoke. Mengko nek digedrukna terus nyong mlebune ora pas kepriwe, Pak? Ngene kiye, ngene kiye, ngene kiye, ngene kiye apa? Rika meneng bae lah coba ya. Inyong sing gedruk karo sing lebok. Nah. Oh, berarti engko Rika sing ngabani ya. Siap. Iki arep mlebu kaya kowe ngono ya. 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 Nggih, pokoke kula diabani kowe. Siap wis kok tak abarane. Kiye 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 kiye. Ya, mangga gedrukna. Yeah.
bule kepenak niku nggih. Wah, kula wae ngrasake mula kula meneng bae. Pripun? Ning kula wau pas tembian kok rada iki wis mlebu urung. Oh, iki urung. Loh, kula ora wis ngabani to. Kiye, kiye. Lho, wau pas jenengan maju-maju ngoten kula malah mundur. Waduh, ora gatel. Meneng aja, Cok. Iya, iya. Nek pancen nek nembe pisanan lak kaya niku to, Pak Dalang. Nggih, nggih, bener. Sampeyan mundur kula maju dadi malah kaya wong atret niku nggih. Ha iya. Begitu sampeyan ireng kiye, kiye langsung. Ha iya. Lah kula jenengan ngendika niku terus mikir, iki po saiki po? Nggih, nggih saniki niki. Wis muni kiye. Wis kula wis kiye-kiye dinengke wae. Ah terus gresak kula. Aga matur nuwun nggih Mbak Rian nggih. Ya, wah, jan gayeng temenan. Heeh. Wektune ngoyak terus iku. Aku anggere mandek ra kecekel. Waktu kok ya kok mandek ra kecekel ora. Iki sing anu ya, sing apa jenenge terakhir ya? Ya. Mbak Ani Blorong karo Bu Prastiwi. Ya. Duet maut. Heeh. Goliat dan Liliput. Ayo. Ayo men kabeh nyambung. Eh? Ora ngopo? Kale Ibu, Ding. Ngopo buyer apa? Momat, ambo mau sirahe tinggal ngomah. Mangkat awak tok. Diganti sirah. Apa? Korek api ae lho, Ding, Ding. Ayo. Kowe rasa obar apa-apa menang wae yo. Heeh. Ah wis tuwa kok. Heeh. Asine rambuté wis putih lho asine. Kok ireng semir. Oh. Neng tau weruh napa ngen kula putih? Hah? Wis tau ngerti napa? Rambut dhuwur. Oh. Tak kira rambut sing liyane. Kowe iki omong ngamu trebang-trebung ning gregete pikir. Iya. Iya. Penok. Heeh. Sore mau ana pamundutan liwung mau gong diaturake. Heeh, ora apa-apa gara-gara. Ha iya. Engko gek suwan kersane Ndara Warku Ndara. Lho, truk kae kok Ndara Bradewa kok koyo disiki. Wis men. Ya ngeru-weru iki ya ngapa to? Hah, liwat kene. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Yo. Sida. Sida. Yo. Ayo, Anik. Heeh. Iya nih, Anik ki yo sok nderek Mas Narpo. Ha iya. Pak Narpo. Gus Aden. Mboten lho, Pak. Ha iya, semono dibongkok rak kaya. Mangga, yo daturke. Yo mangga. Akhire nek bolo iki. Lemoni mumet. Polahe kaya garangan ngono kok. Ya wis ben ta. Ya mumet ta kae ya tetep semangat nek ya Prastiwi ya. Mumete dadi ilang to, Bu? Ora ya. Tetep mumet. Mumet mergo ngapa to, Cak? Eh. Piye? Mumet mergo ngapa kowe? Mergo ora oleh dhuwit iki kok. Lho, cah edan ora. Sesuk kowe ora melu aku nek kon kowe ngono, kowe tunggu dua tutuk sempolo. Ayo oleh ora.
ora kena to njaluk nek pas sen aku. Aku kok ora. Awe cili-cili amu panganamu bung kok. Kok panganan bung barang gedhe rai gedhek. Ayo. Yo. Iya urung rampung kok sampun piye to? Oh, dereng to. Oh. Tak kira mok setengah. Setengah-setengah ora. Setengah ya ora trimo. Napa nggih? Heeh. Biasane trimo. Bagonge kae sing rakus tak omongi. Nggih, dadi pisan ora trimo. Muni piye iki mau? Boten kok. Nek pisan jare ora trimo. Ora sah nggagas swarane Prastiwi dianggep swara kentongan pecah wae. Prek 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 ngono. Ya. Isin tenan aku. Apa isin? Aku sing nglakoni ora isin kok. Tobatan. Lah kaya apik-apike bodine kaya ora ditawar ngono lho. Wong wedok kok wutuh kaya guling. Ora ono gegetane wae kok gayane megal-megel ra. Lagi, Bu. Neh, yo. Wong wedok kok kaya kotak wayang. Ya wis ben ora. Yo, terus ke. Sing jeneng wong tuwa seneng dienggo dolanan iki yang enak iki dolanan iki. Oh, tenan kok. Tangan tuh ketung jeng-jeng yo obah tenan. Masyaallah. Mana? Sabda pati aku sik lek lenggo aku sik baru kok ibu ngono. Ya. Lek ibu nang kene, ibu nang kene sik. Adek kepake aku nang kene sik baru aku. Mas kendangi Mas. Hey.
Bob. Kowe iki do dosa lho ngono kuwi. Kae iki wong tuwa nggo dolanan. Aning sing tuwa ya seneng kok nggo dolanan. Anggepe kaya anek anik mono wangun megal-megal wong. Anik iki ya isih enom, kok sing tuwa melu-melu. Malah kaya dolanan sing nang sekaten sing ndase ditemek endul-endul. Ya wis ben ora apa-apa ya. Gong, ayo. Aku merem. Loh. Ngopo kok merem? Ora mentolo atiku terus.